di Sampun. Nggih, Pak Bayu. Kulon nyuwun tulung. Bu dikencengaken ketik suara niki. Kulon nyuwun tulung karo Pak Bayu. Nggih. Keluhan kula niku suku kula sakit. Damel melampah niku jauh mboten njangkau. Boyok mriki kemeng kalih pegel sepale. Nggih. Terus kalian mriki sering kados tengengen. Nggih. Kemeng an sakit nggian. Damel nuleh ngoten kadang mboten sabar. Lihat tangan mriki niku sakit cekot-cekot. Mriki. Ngoten. Napa malih? Nggih, kalih madar niku sering panas. Ngatas ngenjuk produk dalem. Dalem. Sudah pernah minum produk saya, Bu? Nggih. Napa? Mboten mireng, Pak. Napa? Mboten mireng, Pak. Mboten mireng. Ngatos ngunjuk obat kula, Empro napa-napa dereng. Baik. Ibu mangke ngaten. Yang pertama. Nggih. Niki mangke nek kersa njenengan konsumsi Bama Visio. Nggih. Tulisan. Jeneng. Dipun minum 5 tetes 3 kali sehari. Nggih. Terus yang kedua, niki mangke rebusaken rutin seledri kalih kenikir. Nggih. Rutin. Terus yang ketiga niki mangke nek dalu ngunjuki wedang jahe. Kersane sumbatane cepet nang mantun. Gimana? Apanya? Ndak harus, ndak boleh pakai tapi ndak punya diabetes atau tidak? Oh, kalau ndak kuat boleh pakai gula sedikit, nggih. Ini anu. Mandul rasanya. Nanti gini, Bu. Nanti di depan jangan diterapi ya. Setelah itu biar lebih enteng, nanti bisa secara rutin janjian dengan peserta terdekat untuk diterapi. Ini paling boten kan tiap bulan. Oh iya, nanti enggak apa-apa ya harus diterapi. Enggak apa-apa. Nanti terapinya bukan dipijet gini kok. Ditekak-tekuk gitu aja. Ini terapi kolesterol. Kolesterol parah ibunya ini. Sakit Pak, ditekuk sakit. Iya, ditekuk sakit, dipegang sakit untuk bunyi, jalan Pak. Sakit, betul. Iya, bunyi tekluk, tekluk. Iya. Minta tolong gorengan tempe lemak enggak boleh. Sementara ya. Ya. Sampai jenengan baik. Apa ayam-ayam potong enggak boleh? Ayam boleh, lemaknya jangan, kulitnya jangan. Tapi kalau boleh dikok apa dimasak sekuah gitu nggih. Apalagi. Udah kepalanya nggih, pasti niku pakai teh. Kepala sama, itu sering darah tinggi. Udah gimana? Sering darah tinggi, darahnya darah tinggi. Naik. Sama buatkan cheese nih Bu nih. Kacang panjang, seledri, blimbing, mentimun. Kacang panjang, seledri. Wonten catetan itu. Oh, sampun. Oh iya. Napa malih? Udah. Sampun terus ya Bu nggih, dijalanaken sanget nggih, saestu nggih. Niki tolong anak saya itu anu Pak. Sakit napa kok? Kolesterol, Bu. Nek di presake teng dokter niku anu Pak, anake saya. Oh, anake jenengan nggih. Lupus gitu. Lupus. Lupus niku. Kalau anaknya positif sudah kena lupus. Yeah. Kalau positif kena lupus belikan BSM 1. BSM. Iya, 1. Umur berapa tahun? 30 kan. 38. Kalau 38 nanti diminum 3 tetes 3 kali. Makanan penunjang terbagus daun kelor, daun katu. Katu. Brokoli boleh ya. Enggak ada pantangan, cuman istirahat nah, harus cukup, enggak boleh terlalu capek. Saya mau pantangannya apa? Tempe, gorengan, gajih. Oh. Berarti kacang-kacangan enggak apa? Dikurangi dulu ya. Dikurangi. Kacang-kacangan kan buat gurih itu, Bu, buat gajih gitu ya. Sudah. Ampun. BSM 1 untuk yang lupus. Badhe matur kan Pak Bayu. Nggih, Ibu. Kula badhe ngaturaken keluhan kula, Pak. Kula sampun ngunjuk keluhan kula menika kolesterol, darah tinggi, asam urat. Lajeng kula sampun ngonsumsi nembe telas kalih Empro kalian mensi kalih botol dereng telas. Salajengipun saderenge kula ngonsumsi dawuhipun Pak Bayu menika kula sampun nindakaken napa ingkang dipun ngendikaken Pak Bayu sampun kula
ngusumsi sedaya. Nggih. Antawisipun sampun pikantuk gangsal wulan. Nggih. Lajeng kula tumbas empur dhateng Ibu Badriyah. Nggih. Kalih. Lajeng kalian mundut napa nggih mensi kalih. Nggih. Lajeng kula mundut mensi menika kalih kalian empro kalih kok rasih awak kula niku wonipun sekeca lajeng sak menika kok dengkul kula sakit. Nggih. Nggih. Lajeng sak menika kula menapa menika? Sak menika raose namung kantun dengkul nyeri kalian mumet. Nggih. Menawi awak kula menika sampun sekeca. Nggih. Nggih namung menika, Pak. Nggih, Ibu mangke mekaten. Nggih. Empronipun jenengan lajengaken mboten napa nggih? Oh, nggih. Diunjuk tigang tetes kaping 3. Lajeng kagem masalah dengkulipun. Jenengan rebusaken seledri Bu nggih. Kalih kenikir toyone dipununjuk. Oh nggih, menika sampun. Sampun. Sampun asal pitung wulan menika, Pak. Ampasipun jenengan pambahi kalih garam nggih. Oh nggih. Jenengan borehaken dateng dengkul sing sakit kala wau. Oh nggih. Menawi saged kalih jenengan jemur waktu injing ten sengenge, kersanipun cepet nang boleh. Oh nggih. Pantanganipun kula nyuwun tulung tempe mboten pareng sak wetawis Bu nggih. Nggih Bu Pak nggih. Nggih sanesipun mboten napa. Ngunjuk toya petak ingkang kathah. Nggih sampun kula tindakaken. Kersanipun sirahipun mboten mumet. Nggih. Napa malih Ibu? Nggih kalian menika Pak anak kula kala sampun tigang dinten menika tumbas napa nggih nyuwun teh manggata. Nggih. Kan anak kula nyebut damel wonten Flores. Nggih. Lajeng nyuwun kentunan teh manggata kula tumbas ketiga. Nggih. Lajeng menika dereng kula kentonaken lah kula menika mboten retos caranipun teh manggata dados pundi. Nggih. Kepripun kula dereng nyaosi pirsa kala anak kula wonten MTT mriku. Caranipun mekaten. Nggih. Setunggal saset dipun campur kalih toya setunggal liter Ibu. Nggih. Niki dikonsumsi kagem sedinten saged. Menawi namung damel jaga kesehatan. Sak saset menika saged damel sekawan dinten. Nggih. Caranipun sak liter wau dipun salapen kulkas, sak pendinten dipun unjuk sak gelas. Tetapi menawi sampun keputihan radi parah niku ketah ditelasaken kagem sedinten supados damel pengobatan. Menawi damel jagi-jagi namung disimpen mawonten kulkas sak pendinten sak gelas saged sak saset damel sekawan dinten. Ngapunten nggih, Pak. Nggih. Kan menika wonten NPP, NPP. Menawi mboten wonten kulkas mboten ling dipondoki menika terus dos pundi? Mboten napa, pokokipun mboten dipun panasaken terus ten tutup ten botol sing ditutup rapet mboten pareng dipun paringi gendhis. Oh, nggih. Nggih, napa malih? Lajeng malih, Pak, setunggal malih. Anak kula kala mben sampun sekawan wulan menika rak sakit gagal ginjal. Tapi nembe napa nggih? Dereng dangu, pokoknya nembe badhe ginjal ngoten lho Pak. Nggih. Menika lajeng dipondhokke wonten IPI namung setunggal bengan pokoknya sedina sewengi. Terus lajeng menika wangsul, sak menika namung dipun kontoraken wis pindah. Lajeng dokter mboten wonten, saestet mboten dipun kontrolaken. Lajeng namung ngunjuk saking ngene Pak Bayu ekstrimen. Nggih. Telas kalih, terus lajeng mriki wae diweling kan matur kalih Pak Bayu ngendikane bar ngunjuk ekstrimen niku rumangsa eca. Nggih. Sedanipun lajeng kalih mensine telas kalih botol. Nggih. Sampun sekeca, sak lajengipun dos pundi, Pak? Ngeten. Nyuwun tulung tetep dilajengaken rumiyin Bu, nggih. Nggih. Dipun rebusaken seledri kalih kenikir. Oh, nggih sampun. Kersanipun bersih. Nggih. Lajeng nomor kalih dari buah sukun ngoten nggih. Oh, nggih. Kersane betul-betul saged organe pulih malih. Nggih. Buahipun nggih. Nggih. Menawi rebusan niku sedaya sampun, Pak. Sampun pikantuk 7 wulan sampun. Wit kula ngirengaken panjenengan niku kula nindakaken niku nembe. Nembe kula carani napa obat tetes saking mriki nembe kalih wulan. Ning awakku pun sekeca. Lah sak menika lajeng kula menika dados pundi, Pak? Jenengan mboten napa dipunlajengaken nggih. Tigang tetes kaping 3 cuman ampasin yang paringi sarem kali dipun jemur. Oh. Sukunipun kersanipun anapa cepet nang boleh niku amargi biasanya pengaburan tulang Bu. Okay.
kan Cie. Kolesterol kula lo cekaken tanggal 30 wingi niku wonten pripun nggih niki kolesterol kula sekawan atus kirang kok uwinggil Bu. Niku berarti sing didahar apa kacang-kacang tah napa mboten Pak kula kan wonten nggih pun sae to la kula niku gandeng anak kula niku mbeta nangka saking umur sepuhipun kula nedhi nangka kalih iris lajeng kula niku ketinggal sakit melih dengkul kula ngoten nggih kok ngoten mangke ngeten mboten napa rebusaken seledri niku cepet boleh kok Bu nggih mboten napa nggih santen mboten pareng nggih nggih lajeng kok Pak mendhih melih Pak